Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas gesang sesarengan sing bekja rahayu sing bahagia. Gesang sesarengan betahaken relasi ingkang sae, relasi ingkang timbal balik, lan ing relasi menika kautaman-kautaman jati gesang sesarengan nggih kedah mekar ngrembaka. Gesang sesarengan sing sae menika temtu mutualisme, saling menguntungkan, saling dukung, saling nyengkuyung. Supados menapa ing gesang sesarengan boten sing kalampah menika persaingan utawi nyek-nyekan utawi ngasorake siji lan sijine, ning kados pundi njagi kamanungsane awake dhewe lan jejering umat manungsa kados pundi kula panjenengan selaras kalian timbalaning Allah rikala wiwit sakawit awake dhewe nggih bangun relasi ingkang sae tumraping sedaya titah termasuk marang sato kewan, tetanduran lan lingkungan. Ampun ngantos ngremehake, ampun ngantos ngasorake, mung merga awake dhewe luwih pinter jejering manungsa tinimbang kewan umpamane, utawi merga tetanduran kuwi awake dhewe sing nandur terus ya sak kepenake. Yen mekaten gesang sesarengan mesti ora bakal dadi bekja rahayu. Kathah kasus sing sampun kalampah umpamane nambang kayu tanpa pitungan saengga gununge dadi rusak, nambang emas tanpa mikir pokok men dikeruk sak entek-enteke alame ya dadi rusak. Golek iwak kanthi nyetrum utawa motas terus ya ekosisteme dadi rusak. Termasuk wonten ing gesang kula panjenengan, yen awake dhewe ora bisa dadi abdi tumraping liyan sing andhapasor, awake dhewe mesti bakal dadi wong sing nindes, wong sing ngremehake tumrap liyan. Mbuh kuwi sesami pepadane awake dhewe menapa dene nggih sato kewan, tetanduran lan lingkungan. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah kados pundi gesang sesarengan sing perlu dipun wujudaken dening para murid dalem ampun ngantos kelu dening maneka warni mentalitas sing rikala semanten mawujud. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabeh kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 23 ayat 1 ngantos dumugi 12. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang wong akeh sarta para murid mangkene, para ahli kitab lan para Parisi iku padha nglungguhi kalenggahane Nabi Musa. Mula estokno lan lakonana apa sing dadi piwulange, nanging aja kok tiru sing dadi tindak tanduke.
Awit ya bener padha mulangake nanging ora padha ngecakake. Gegawan abot dibongkoki ditumpangake ing pundhake wong liya nanging ndumuk mawa jenthik wae suthik. Kabeh anggone nindakake mung amrih diweruhana ing wong. Jamange sembayang amba, gombya ing jubahe dawa, ana ing pajagongan milih papan sing apik dhewe, ana ing sinagoga sing arep dhewe, ana ing pasar njaluk dihormati lan seneng disebut rabi. Nanging kowe aja seneng disebut rabi, awit mung siji gurumu, lan kowe iku padha dene sedulur. Lan ana ing donya iki aja nganti ana sing kok sebut bapa, awit mung siji ramamu, yaiku ramamu ing swarga. Aja gelem disebut panuntun, awit mung siji panuntunmu, yaiku Sang Kristus. Sing luhur kalungguhane kudu dadi abdi tumrap sedulur-sedulur liyane, awit sing sapa ngluhurake awake bakal diasorake, lan sing ngasorake awake bakal diluhurake. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus kanthi cetha sanget mbok menawi ya blaka suta ing ngajenge kathah tiyang lan para murid dalem kados pundi anggenipun bangun gesang sesarengan. Ampun ngantos tiyang kathah lan para murid menika nyonto para ahli kitab lan para parisi. Gusti mboten rena, Gusti ora sarujuk, Gusti mesti nolak yen uripe tiyang kathah lan para murid dalem malah nulat-nulodo para ahli kitab lan tiyang-tiyang parisi. Kenging menapa para ahli kitab lan tiyang parisi menika bisane mung omong ning ora bisa nindakake, ora bisa ngecakake. Dadi isone mung teori, prakteke nul, gajah diblangkoni. Wonten ing gesang sesarengan sing penak-penak, sing apik-apik, sing kajen-kajen dikuasani, direbut ning bab-bab sing ala, rekoso, ora penak, ora melu cawi-cawi. Mbok menawi gegambaranipun sing paling gampang kados nek sambatan. Wonten sing nyambut gawene petel, usung-usung sing abot-abot tandangi. Ning ana sing mung omong, terus li nyambut gawe milih sing resik-resik sing enteng-enteng. Ning pas mangan wakeh dhewe, dhisik dhewe. Umpamane mekaten. Gusti ngersakake para murid dalem menika dados abdi-abdi sing andhap asor. Mbok dhuwur kalungguhane, mbok gedhe raja branane lan mulya statuse tetepa dadi abdi sing andhap asor. Nah menika kula kinten dados pemut tumraping kula panjenengan sami yen gesang sesarengan mbuh menika ing tengahing pasamuan menapa dene ing tengahing masyarakat. Aja ngasih mergo awake dhewe duwe kalungguhan, duwe kedudukan, duwe pangkat derajat sing dhuwur, terus bab-bab sing cilik nyapu, kerja bakti, sambatan, usung-usung ora gelem. Mergone kuwi bab-bab kanggo wong cilik, wong kasar, wong miskin. Ateges yen awake dhewe ora duweni semangat pengabdian sing andhap asor, awake dhewe otomatis terus ngremehake wong liya, ngremehake bab-bab sing cilik, bab-bab sing kasar, bab-bab sing reget. Gusti Yesus kanthi cetha ngandika, nanging kowe aja seneng disebut rabi, awit mung siji gurumu lan kowe iku padha dene sedulur. Wonten ing gesang sesarengan kula panjenengan tinuntun supados nganggep pepadane awake dhewe kuwi sedulur. Temtu mboten sedulur tanda kutip sing sok-sok, mergo sedulur mergo rumangsa cedhak terus neranyak. Ananging kados pundi sedulur kinasih sing tresnani, sing ngemong, bopong, gendong.
lan menapa ingkang dados prinsip tumraping Gusti Yesus, sing sapa ngluhurake awake bakal diasorake lan sing ngasorake awake bakal diluhurake. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.